ngaturaken panjenengan Mas Minut Aminuddin salamipun Pak Anang. Sandi Banjar Gondang sing nguasai rondo sak Banjar Gondang buat Sandi sing nguasai rondo sak Banjar Gondang. Tinggalan ning
Mosok bebuyutan kalap jarak kok ra gelem rapi. Ora rapi e. Yen sareng Jadi gaweane pancen maling tobat ning asile diwene kepakir miskin aja ditiru ora iku sandiwara kuno kang nyeritakake ya sarep tanda asa kelingan rikala urip kebarengan jadi piye bunga susah apa kuwi kabeh dadi alangan nadyan setino mung mangan sepisan ati seneng anggone urip bebrayan nanging saiki sliramu kok tega temen tak tresnani lungamu ra karuan mangan penak turu penak wes kepenak banjur lali ya karo aku sing rumah tangga teko temen-temen sliramu marang awak kuku kok tinggal lunga suwe apa dayaku nanging saiki tak take janjimu nikah jogeto tak selendemi lali aku dik ojo lali putramu nikah jogeto tak selendemi janji saiki wis kapan gedhe tobat metu brengose banjur takon piye sapa to bapake pokoke bapake melok manjak nang gondang ngono dan tangis rena wangi tansaya nelongso ning tresnaku tak simpan Janji. ning jero dada anak sampai metu brengose nek karo pak iki